Iya. Oleh pokeh ya. Geblok. Ngerti nih barisan aku. Mantan. Ya wis jajal timbalan nak. Nyeluk ya ndi lek. Makane tak ajari, takone wis ngerti. Tapi teko karo adike. Iya nyeluk ya ndi ya. Ngene. Sang Prabu Singaraja, yen kowe pancene ana sejati, metu saka negarane lho. Mana? Terus tahu. Ya tak Ye cikok lek. Aja sampe kasep ngekoki Roman. Hah? Suruh itu ya kok. Kedoren pelawanane. Kok. Tak cocok ben marai ya. Sang Prabu Singaraja. Adong pancen larang sejati. Metu karo sang Jandra. Hei. Buka. Roman, iki kaget sengkete. Jangan sang Prabu wis ning gurine. Paman, delon tak toko samping kaya patung perliman ya paman ya. Semono aos. Anake emak. Ya wini aos. Monggo aja kasep mau. Tuani lho menang biarin. Sampai niki wis kejar-kejar ning ngarepe. Kok Sang Prabu metu uga ora ngerti apa. Ya ngapa marah? Ya pancen ngadani sampean wis bengok ijir. Menemu karo biatuk wis sekaten lek kok dimaknai. Kire. Ngerti ya wis lek. Kurang ajar kowe iki. Siapa budi banting? Banting sapa? Kok biar nunggu iki lempang. Gini. Pramene sing warah to. Kok warah iso? Kowe wani nimbali Sang Prabu. Arep bombo. Wah, biasa. Mongkone mau wis warah. Biasa wae kan. Biasa. Kowe iki malah banci kowe. Ora ora. Lopo kowe iki masa lopo. Dodolane tomat. Sokong ndak bilang. Sokong. Mama Joko niku siji. Terus sapa? Joko Kok kamu bisa kabeh Sang Jon?
Ngomong kate goblok. Jangan panas. Kurang ajar kowe. Pati yo matai. Sopo sing mateni? Nono wis. Nopran keluwe. Waduh. Makane sira pombong durung matai. Ana Tribaya pasrah nang isor. Ora iso. Kowe bali. Lu dingin sing alus ngene. Wong dorong negarane kocar kacir. Kok nyerang ning sono. Ya nggih. Makane pombong durung kocar kacir negara lira. Sira mulai teko rewana Tribaya urip negara lira bleber langsung kok Karang Pertisan. Ora bisa. Ayo pandharamu jan balik. Apa guru taun-taun mangklang kowe. Doro, sampai dikongkon langsung. Aku ora balik. Ya nggih. Enggak gelem kan. Dorong. Benar, tas. Kalau foto sekabehane. Yo ya nggih. Aman, saiki ngene, ngene. Foto mau pira? Ale? Loro? Nggih. Mati? Setunggal. Mati siji. Nggih. Berarti kari? Kari setunggal. Ah. Wong loro gorong entuk apa-apa. Jare. Bener kan? Nggih. Sampai iki tak kae tugas kelan. Kuwi lho. Aku nganokan sayu goro karo wong loro. Nggih. Sapa-sapa bisa materi bangsa. Ah, Jamane akhir tak golekno bojo sing ayu kuwi. endi le? Kira mana? Aku ngerti le. Aja dino wali sing kang gegetan. Ah. Ya bujuk-bujuk mojo wani le. Iya. Tapi Nggih. aku nganokan sayu. Nggih. Padu kamera pantang lain jadi. Yo, nggih. Aku mati bakal tak golek. Pun sampai istirahat kula Kang Perjaya Sang Prabu. Ya bener paman ya. Ah. Aku ngiling-miling. Nggih. Sang Prabu Sakti Mandraguna. Ya nggih. Tombak kemelawan di badil macicir. Nggih. Wong loro kudu dadi siji, wong siji dadi loro. Jelas. Karena Sang Prabu. Nggih, kula sing anu kodok. Nggih, sampai istirahat. Silayar. Nggih, Sira-sira bali yo layar. Sang Prabu Singaraja. Iya. Layar kadung durung tersasak slebete wonong Tribaya. Durung bisa mulih nang negara isin. Jeneng sira Paraya Pandhayan. Ah, Apa guru tak sibatake. Kowe. dina saiki negara pasrah